Prajurit Sawa Negara Pusregane Uruke Batang Sewu Dorowati. Ayo, ayo. Ayo Prajurit Dorowati, Sintang Dasi Mungkurowo. Ayo mangkat. Ayo, ayo. Yo putura para panci ting turangga esti arekata ingkang putra layu sape edian jebulane wong Durwati ora kena digegabah. Sebulane wong Durwati ono nyaline. Ngadeg ngayar-ayar nang arepanku sapa jenenganmu? Untuwo aranku. Mekenah prajurit saka negara Puser geni balane Lumana Jati serayane Kurawa ora tedhi ngali-ngali. Arepo digoyong apa dina saiki Kresna kudu manut. Kalawan Kurawa gayuh jimat Sekar Pundhak Tunjung Biru kanggo mulyaning Kurawa besok Bratayuda kepengine menang. Bulane wis olasan dadak warna-warna ngger kepengin slamet wong Durwati. Ning ngger nganti wong Durwati ora kepengin slamet aja takon dosa siapa beting sing dhuwur. Senopati sing akeh ora bakal aku belerengen nyawang prajurit Durwati. Wis olasan dadak warna-warna. Ora sah dadak kaken pola. Kalakon kowe gawe kisruh nyang Durwati waton bisa ngalahi Udawa. Loh, wani karo aku apa sing tawet ini? Orang gelem minggat saka papan kene juing-juing patimu nang kene. Hey.
mung dolati ampuh sing ati-ati Udawa niki. Udawa Udawa. Udawa Udawa. Sing ati-ati wong eta meneng kaya kula ning bebayane tandang royonge. Rame-rame lantas malang-malang buntung pun diwani mawon. Mboten apa-apa. Udawa kecil ten kula. Bagus suruh. Demongkok kelawan atiku selalu itu. Ojo kau indani, utowo. Ora tak indani bagus. Sanan wis sak ngerti ni ping pindho nek tak maca pindho aja tak kok kepruk kepruk bayangan ge. Arep kowe pinter jolo langit. Ora bakal aku blerengen utawa. Opat kapit koyo buntut telo tapange rene nopang endamu kelakon juwing-juwing dadi patang. Wes sengit aku. Ora bain-bain. Ush! Lu,
aduh. Geroki ngerti senjataku, ora. Hoi, sur Edyan. Edyan, sur. Ampuh gue. Ayo, tokno putih. Terus. Bengrungkat Sawireja dilawan Ondorjo Sawireja loh cancut taliwan danya ke kampak 212 kayak ini mau tiba maring batu ke remuk sujuk metu ke capek hanya mambunya amis ini berarti butuh senengane bujujuk ini genah gulungane wong kafir mambunya amis mambu prengus, cok mabuk mesti mambu banger, cok demeni bojone wong liya ketik apa pengaruh? Pengaruh total ngerti kaya kue kang sang Patris nomor gawati ayo, warna-warna bayang keroyok, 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 ke